Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Wonten Gus Muhammad Abad daerah kersane Habib Ali Al-Habsyi wonten Habib Ali Budban Habib Anis wonten Habib Lutfi mangke niki ngaos tenanan nelan disufur nah, kalian kula ni bagian buyon kalian Mi Lutfi barang ni bagian buyon terus kula namung cerita sederenge simtuduror didongani nggih Riyin Khalilur Rahman Ibrahim ini ngaji namung 5 menit itu faham, 5 menit orang faham bangunnya Riyin Nabiullah Khalilur Rahman Ibrahim ini ku diantara sebabnya digelari Khalilur Rahman ini ku susahnya nak buat nonton tiang duduk sebab ini ku pas malaikat ini ku ibu-ibu jadi manusia nyewon sapi, nyewon wedhus nyewon unta. Niku Nabi Ibrahim nak menghentikan hajati antas sujudu lillahi sajda. Sementing gue sujud, ya apa ya tak opai. Ketika wonten sahabat nyuwun kalian Kanjeng Nabi sakwise khidmah lami, ke ya apa cung? Kula kei hak mikir ya Rasulullah, dikei hak mikir terus mutusaken as'aluka murafaqataka fil jannah. Kula nyuwun ngancani jenengan teng swarga. Nabi namun pesan fa'inni ala nafsi kabikas rotis sujud ya gue ini dunia kudu sering sujud karena kalau bolak-balik matur kok ini dunia kudu sering sujud jadi kena disoteng pangeran sumben itu keren tahu sujud kalau disoteng sumben warung mendingkrang rokokan ijek ngerasani tonggo enggak pidato ya rapati di materi pahpah dungo rapati mandi bebo nangis ruwet pokoke. Tapi nak sujud niku pun keren apa? Keren. Tapi nek sampean jajal misalnya dagangan ya maklaran, maklaran ya rada bodoni. Ana sing khusuk ora tau ndelok wong wedok tapi pasrah kancane kon golekno. Lah dadi ndekne dhewe mau maksiat ngongkon wong liya ndelok. Engko sing ayu kadak aku. Dadi ndekne mau maksiat tapi ngongkon wong liya. Dia wonten kiai ngoten niku ya. Ngebis jejere wong wedok ayu. Terus mau jejer tapi wong santrine kon jejer. Ya malah repot wong santri ki rada ijek tegangan nek sing tuwek ra oleh. Dadi urip iku pilihan opo wae ku ruwet. Dadi santri sing khusus-khusus ra mau ndelok cah wedok, tapi ngongkon kancane ijek golekno ana sing ayu kancan. Dadi iku ora maksiat dhewe tapi ngongkon maksiat. Dia banyak yang ribet, berapa yang ribet. Tapi yang paling buat ribet itu sujud. Semoga yang menjadi subhanahu wa rabbiyal a'la. Yang buat puji ya karuan, ya kok Allah subhanahu wa ta'ala. Tapi sebagai manusia ya karuan tawadu, ya badukmu buat sujud nontonan yang mengheran. Itu paling aman. Terus niki niku mawon, mungkin kersane ngawas tenanan, kalian ke Zofur, kalau niki nambah daftar wali, kalian ini ahli niki. Betina diskusi. Oh, tiap orang minggu itu tenggen kula. Protes kapan Gus diangkat saya kira apa-apa ya. Mereka nak Habib mulai lahir wis Habib nak wali ini daftar sih daftar sih malah daftar kali ya daftar dari daftar daftar wali no pempun enggak mbok bimani sampun gitu sampun sampun Habib Ali ikut ban sampun mbok nggih niki mun dados jenengan sing syukur dados tiyang sing napa sujud mergi Sayyidina Umar radhiyallahu anhu ketika ditusuk tiang niku pertanyaan pertama niku sing nusuk aku sing mateni aku iku tau salat ta ora mboten nate. Alhamdulillah la yaj'alu maniyati tahta rajulin la yasjudu lillahi sajda yuhajuni biha yaumal qiyamah. Untung aku dipateni wong sing ora tau sujud. Umpama tau sujud, aku maksud nonin neraka sungkan mbek pangeran piye tau sujud. Lho dadi ini sujud itu penting. Ngono kowe sampean sujud gremang-gremeng. Sing bangga ke? Nggih, sing bangga sing tau sujud. Sampean apa ibadah apa? Bangun masjid ya ra duwe.
Kok ibadah haji bolak-balik banyak rodok maklaran kaji. Terus sampai nape ngandal apa mesti ngandal apa? Sujud. Engko yo nak ora yo rasa-rasen ya. Mboten iki mboten suudzon nggih. Kadang ono sing ngono tenan. Soale ngaji mek kula niku mboten penting-penting tapi dadekno swarga. Terus niku iki yes, pokoknya urip nggih gampang mawon alhamdulillah niki. Niki kok udah sujud kabeh lho. Hormat kalian ya Ali, mangga sing haji tenanan bersyukur. Seniki dungo, ya Ali ini kena begini. Dungo, ya Ali, monggo sekolah bantah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.